suwa arep Data Pitana. Suwa iku werdine sirna arep nenggih swasana tentrem. Data ya iku hangesti pondene Pitana iku luhur. Sirna kang memala tuhu sidhem isining bawana lamun kita hangesti marang luhuring budaya. Menika ta Hasanti hamurwani pagelaran wayang Purwa. Wiwit kina tekeng Duksina wis sembada dadya tuladha hambangun jiwa utama. Mila pantes sinebat kagunan isi guna-gunem kelawan gunawan. Ingkang sedaya ngemusu rasa tontonan kang dadya tuntunan. Awasta tontonan labet wayang Purwa dadya usada kang lagyahanandang karuna. Kridaning dalang kang murba carita olah swara, olah rasa lan sanggit Sandyatama aweh kesengsem lejaring nala. Larasing gending sumanding dadya pepeling sendhon lelagon yekti asung pasemon. Pradangga munya kabareng maranggana dadya panglipur kang hanawung Sungkawa. Mila pantes sinebat tuntunan karo wayang Purwa dadya sarana nuntun marang marganing jiwa utama. Sinurasa saben peranganing carita tetela watak angkara yekti kalindih dene watak suci. Tuhu menika sinung tuntunan murid bebrayan nampi gambaran kang ala singkirana kang becik ugrana. Jumbo kelawan wangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing naraka. Lamat-lamat swantening pradangga ngurumpaka madu. Surasaning gending pantes mangka surasaning carita. Tuhu menika gumlaring praja ing Ngastina. Inggih sinebat ing Gajahaya, liman benawi inggih sinebat ing Kuru Janggala. Mila awasta negari Ngastina mengku werdi duk purwane Binuka Nalindra ingkang yasa negari nanggih sawargi Prabu Nahasaya Prabu Hastimurti. Sinebat Gajahaya liman benawi lamun rumuhun tilas kedatoning gajah. Wondene Kuru Janggala nggih kedatoning bangsa Kuru. Negari Ngastina dumadi saking suku bebenjaran yen Cinandra prasasat Pratisara Rukmi. Sinasapan toyaning benawi harga kang hangakasa kinepung Wanadwi ing Karangkitri. Mila pantes sinebat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih. Para kadang hamung tani teken tabri tansah tekun hangolah siti. Ora mokal ketenganing kang kaesti lumbung pari tansah cinandi dadya raharja wong sak negari. Cekap ing ngayun turah ing muri. Para muda tumaruna manunggal sedya marang Dwija agelaring pantiya tetep dadya sujanmu ingkang sujana. Balehu Sadawa swaradeng tumekeng desa winangun dadya sarana ngasudadani manandang raga. Marga pinaparwarata bali wisma rinengga gapura limpis banon sinungging warni sindura. Rukuning warga dadya teteken sarasean minangka rigentan wonten gendhak sikara. Bebrayan saeka praya rumingasma kinarya hanggayuh luhuring nusa bangsa lan negara.
Pantes lamun ta para Jengastina wis sinebat ngancik jaman Suwarna Dwipa. Nangge wauta ingkang ngasta pusarane ngadil. Negari ngasta menang dinucapna jejuluk Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana ya Sang Jaka Pitana. Nararya Jaka Pitana ya Sang Kurupati. Sri Gendari Suta Destarasta Si Prabu Gandharya tripamangsah nanggih jejuluk Prabu Kurawa Indra. Jejuluk Prabu Duryudana Narendra ingkang menang mangrasuk makutha kaprajuritan. Suyudana siniyudan para kawula labet agung peparinging Sang Nata cayah lampahing toya narmada. Jejuluk Jaka Pitana dadya pemut taksih jejaka sampun jumeneng Nalendra. Jaya Pitana rasa ing pamuja Kurupati nenggih mustikaning bangsa Kuru. Gendari Suta yogane Sang Dewi Gendari Destarasta sinenggih putra Sang Destarata. Gandharya turase Ratu Gandhara tripamangsah Sang Nata lahir dampet ketiga. Wondene Kurawa Indra hangratoni kadang 100 Prabu Duryudana pranyata Nalendra ingkang sembaga wirutama. Dasar mahambektanah hita dharma hita sara hita maksili nambaran Somabeda dana denda. Wauta kaya mangkono ketingal miyos ing Pendhapi Agung lenggahing dampar kencana sesemek permadani pinulas kang Sekar Tanjung sinebaran hurap sari sari ginanda yuda lisasbat kasturi temah konges gandane sang katong tumenging panguraan. Yen Cinandra kados sanes Prabu Duryudana prasasat Bathara Bayu Hangeja wantah kahayap para hapsari. Hamber hamblabar kang samya sumewa wiwit saking Paningrat dumugi Brajanala. Kebegan para wadyabala kang hanggantung seba jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atumpang dengkul tatanpa sela. Ing bat sira ngayun kumlebet gendera rerontek umbul-umbul kekiterhangen danu ingkang Cirandra pindha jalada ingkang kinepung maruta. Ora mokal swasana erep sidhem permanem tanana swara kang nyabawa. Amung kapiyarsa dawaing pusara kairing gusali kang lagya makarti pading calangkreng pading calangkring imbal ganti lir swantening Mandyaraga. Sinten ingkang marak mangarsa wonten ngarsanipun Prabu Duryudana nanggih pandhita ing saka lima kang parap Resi Gawan Durna. Ya Kumbayana, ya Sang Bharatwaja putra. Pranyata pandhita ingkang wis limpat saliring reh dasar kawimbuh sekti mandra guna jaeng palugon. Ora mokal dene Prabu Duryudana pitados hanggembleng sanggya para kadang sata Kurawa. Datan kantun nenggih ketingal warangka nata kang paman saking Plasa Jenar nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni. Ya Harya Suman ya Sang Trigantalpati ya Radyan Swela Putra. Ing mburi katingal swanipun Radyan Kartamarma mung cemadhong marang sabdaning Kang Prabu teka mangkono aturing paman Patih Harya Sengkuni kang mecah sepining swasana.
dan sembah nirung lun kaporo sang moro bengerat sahanan ingkang sing tasih dan sembah nireng ulun kapurba risang moro bengerat sahana nekak
Dian kanang sing tasih maweh bu kosawa aku ring telahan Dian kalang mamujengmu rejeng nayakaning ratu teng rat utama dadap tidem para bawan ing ratri sasodara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise manggep sri nateng dalu sini waka sangya pradase aglareng cakrawala winulat ngelanggut prandene paksa kebegan saking kaheng taranggono kang sumiwi warata tanpa selo warata tanpa selo yo kawula nuwun amit nggih anak Prabu sepinten agenging kalepatan kawula diagung pangaksami dene kawula wani matur wonten ngarsa paduka Indra ingkang boten kanthi katimbalan labet menapa karana sampun dangu anggen kula ngabiyantar wonten ing ngarsa Prabu nanging dereng wonten atur saking paduka menggah menapa wigatosipun pasewakan nggih kapara kula tingali sinuwun menika nembe nandhang sungkawa jer menika menggalih perkawis ingkang kados pundi to nggih mugi paduka Indra emut dumateng sabdaning para winasis ingkang suraosipun
Narendra ingkang nedeng siniwaka menika mugi saged damel tentrem ampun ngantos adamel tintrim. Menawi kok an angger menika mboten kersa paring dawuh. Tertamtu menika kala wau saged damel goreh rongeh ingkang sampun ngabiyantara menika kala wau nggih. Anak Prabu Duryudana Anjra ingkang puspitarum kasiliring samirana mre sekar gaduh ku ngas gandanya maweh raras rananing triya Paman Haryo kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh anak Prabu